Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Kanggo ninjaka susai laku nikus, Bapak Presiden Chandrika Persat Santo kindu veni hubungan, ona dina jumua tanggal 30 September karo aktor-aktor, kanggo neseng duveni tanggung jawab finansial. Ono saran-saran kanggo ngurangi SRD kontan, sakjerone masyarakat kanggo iku bisa nglorotake penjaluan valuta. Uga ono saran ekspor bisa dikedekake lan impor disudoake. Kementerian Benelan Sesa kenju menengake program Public Sector Reform ono ing dino setu tanggal 1 Oktober sing wis kepungkur. Tujuan program iki kanggo tumeka efisiensi, efektif lan kabenerane pemerintah. Pembukaan kanggo amtenar-amtenar sing gelem lan ora dipeksa, leren songko nyambut gawe uko kanggo wajibe ngdaftaran lans diraren timiwiti bebarengan. Pan-Amerikaanse Gesondheids Organisasi PAHO maringi donasi vaksin 30.000 brantas gele koorts marang Kementerian Volksgezondheid. Donasi iki songgoan pemerintah Amerika marang multilaterale gezondheid organisasi. Lispetjodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname.